Kesenian daerah yang merupakan sebagian dari kekayaan budaya nasional kita wajib dilestarikan dan wajib diuri-uri sebagai penanggal budaya manca. Acara didukung oleh Pandita Audio. Sejumlah 8 penari menampilkan kesenian yang atraktif, dinamis, hentakan kaki sesuai dengan iringan musik. Di bawah asuhan Bapak Warsono Turangga Kridasmoro, Kuangsan, Prajuk Sari Tempuran, Kabupaten Magelang. Pasang merah putih.
kang kena kanggo makane. Osa osa ayo hae. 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 Yo mawas diriku perlu kang kena kanggo kaca penggala tingkah laku ning pramuda aja nganti kena godha kita ajib srana laku milingake kala-kala mangsa wiwit akhir ing dewasa kang kena kanggo makane. Osa osa ayo hae. Osa osa alah berarti samper ke omahe cedak ora ngaperke. Alah berarti samper ke omahe cedak ora ngaperke. Yo yo osa osa srengenge kulon parane gunung kelut ditanduri telo kaya ngene sing dadi rasane ora manut karo wong tuwa. Yo osa osa ayo hae. Osa osa ayo hae. Yo 17/8/1945 iku tahun kemerdekaan kita dari Sabang sampai Merauke. Seribu pulau bersatu padu tiba pasang merah putih. Itulah Indonesia. Osa osa asik asik. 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 Osa osa yo mawas diriku perlu kang kena kanggo kaca penggala tingkah laku ning pramuda aja nganti kena godha kita ajib laku milingake kala-kala mangsa wiwit akhir ing dewasa kang kena kanggo makane. Osa osa ayo hae. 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 Osa osa yo 17/8/1945 iku tahun kemerdekaan kita dari Sabang sampai Merauke. Seribu pulau bersatu padu tiba pasang merah putih. Itulah Indonesia. Osa osa ayo hae. Osa osa ayo hae. Sing gak kendangane sing mesti karep mulyane. Alah sing gak kendangane sing mesti karep mulyane. Osa osa srengenge kulon parane gunung kelut ditanduri telo kaya ngene sing dadi rasane ora manut karo wong tuwa. Osa osa angetan paling ngulon tewas edan ra kelakon. Alah ngetan
pancene bener kandhamu. Mas ojo dipleroi, mas ojo diboyoi, karep njaluk diesumi, tingkah lakumu kudu ngerti cara, ojo ditinggal kapribaden ketimburan, mongko geri ing zaman, mbok yo sing eling dek eling bab apa mas, iku budaya pancene bener kandhamu. Pancen nyata kasiate jamu Jawa, godhong kates bisa gawe etes, cabe buyang awak mriyang bisa ilang, temu ireng tombo wara weteng, sirah buyang ati susah dadi seneng, adat kula waras bisa gawe bergas, jamu Jawa pranyata dadi usada. Yo padha ing dhisik gembira, alerap-lerap banyu ing segara, anggiyak numpak prau layar ing dina Minggu kepari wisata, alon praune wis nengah yab-yub banyu binara, ora jemu-jemu karo mesem guyu, ngilangake rasa lumrah lesu, akeh jawil mas jebul wis sore, tinggal apa katon ngawe-awe, prayogane becik bali wae, dene sesuk-esuk mandang nyambut gawe. Tapak jaran tatu miring, tapak jaran tatu miring, miring neng Betawi petok londo buka topi, topi nggone dhuwur, kereta api jarine sepur, tapak jaran tatu miring, tapak jaran tatu miring, miring neng Betawi petok londo buka topi, topi nggone dhuwur, kereta api jarine sepur, toko wok bang rambutan, toko wok bang rambutan, toko wok bang rambutan, ora modok ke rebutan. Tapak jaran tatu miring, tapak jaran tatu miring, miring neng Betawi petok londo buka topi, topi nggone dhuwur, kereta api jarine sepur, tapak jaran tatu miring, tapak jaran tatu miring, miring neng Betawi petok londo buka topi, topi nggone dhuwur, kereta api jarine sepur, toko kembang rambutan, toko kembang rambutan, toko kembang rambutan, ora modok ke rebutan. Toko kembang rambutan, toko
jarine sepur toko bang rambutan toko bang rambutan toko bang rambutan ora motoke rebutan toko bang rambutan toko bang rambutan toko bang rambutan ora motoke rebutan tapak jaran tatu miring tapak jaran tatu miring miring ning Betawi petok londo buka topi topi nggone dhuwur kereta api jarine sepur tapak jaran tatu miring tapak jaran tatu miring miring ning Betawi petok londo buka topi topi nggone dhuwur kereta api jarine sepur toko bang rambutan toko bang rambutan toko bang rambutan ora motoke rebutan toko bang rambutan toko bang rambutan toko bang rambutan ora motoke rebutan toko bang rambutan toko bang rambutan toko bang rambutan ora motok go rebutan kalau kae benderane berkibar lang awe-awe abang putih sang kuwi warna iku lambang negarane negara kita kang wis merdeka ade dasar Pancasila dumadi arane tanggal 17 Agustus sasine 1945 Lepate Rahayu Lopez Kontol Baris yo maju do bersatu Lopez Kontol Baris yo maju bareng satu membangun tanah airku merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 yo tetap merdeka ayo ayo kanca dilengono kanca biarsakno inggal katindakno desa kuwi wis kuno wis mesti tansah dadi objek ning saiki ganti modernisasi desa pembangunan bangsa lan tegese kuwi jo kudu melu nemtokake mreng politik ekonomi lan sosial lan kabudayan kuwi kudu api pisan mring katundone kanggo brasta pengangguran modernisasi desa modernisasi desa modernisasi desa sa Indonesia tata jiwa takanta dibantu mure sampurna tuwa anom lanang wadon ojo nganti ana kaliwatan nganti wae lan sapa wae wajib purun daftarake mring mlarat sugih nganggur makarti lan puro tani nara praja lan tamtama kang manggon kisih gunung ing desa lan ing kutha caca jiwa mula dadi srana ambangun
gaweanku kliling kutha ngendi wae kanggo aku penting mikir kahanane ning kono sesasi mas ning kene seminggu golek inspirasi njur tak gawe lagu Jakarta apa kondange kondang tuku monase Semarang apa kondange kondang simpang limonde yang Jogja apa kondange mas kondang kota gedene Magelang apa kondange candi Borobudur gaweanku kliling kutha ngendi wae kanggo aku penting mikir kahanane ning kono sesasi ning kene seminggu golek inspirasi njur tak gawe lagu Jakarta apa kondange kondang tuku monase Semarang apa kondange mas kondang simpang limonde yen Jogja apa kondange kondang kota gedene Magelang apa kondange candi Borobudur yo rangu-rangu tias nyotrenya sarwa sukarna Raden Anjarjito ungguling ayudha karsaning prakto Gusti dase kula sumungkeme ngarsa padha Gusti kula Gusti ingkang maha suci paring ngapura para manungsa urip padha eling ring pangeran Gusti dase kula sumungkeme ngarsa padha Gusti kula Gusti kawula ngabdi kang maha kuwasa nanging wicaksana nyuwun pangapura ing saos kawula Gusti mugi tulusa angel luhuring angkara tulusa ngubengi kutha sateruse ning desa-desa amarga aku anggoleki sing tak tresnani pinciku ucul lunga mengetan Surabaya terus nang Bali amang ulon lunga ning Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta jebul ora ketemu aduh pinciku ojo beto aku terus bali ning Semarang pinciku wis ana kandhang laje bulane grusak-grusu keburu nafsu wekasane montang-manting ragate akeh aku dhewe kang kebanting swara suleng ngumandang swarane tulat-tulit kepenak unine unine mung nrenyoake bang kendang lan kencong ketipeng suling sigra kendangane swara suleng ngumandang swarane tulat-tulit kepenak unine mung nrenyoake bang kendang lan kencong ketipeng suling sigra kendangane
gambang suling suling kendang gambang suling suling kendang. Yos terus re ayo re mlaku ning tunjungan re ayo re rame bebarengan cak ayo cak sapa gelem melu aku cak ayo cak golek kenalan cahayu ngalor ngidul liwat toko ngumbah moto menyengkel-nyengkel ati wis lega sapa ngerti nasib awak lagi mudur kenal anake sing padha rujak tingur jo dipikir wong padha ra duwe sangu jo dipikir angger padha gelem laku mangan tahu kok dicampur nganggo timun dino minggu gak apik digawa nglamun yo lak os yo kae lo os ah laraning lara ora kaya wong kang nandang muyung mangan ra doyan ora cenah dolan aneh omah bingung mung kudu weruh witeng ati duku sumo ayu Yayo yo yayo ora trenyo sawangan iki awakku sing kuru klopo muda Asik. leganono nggonku nandang pronto yo witeng mari timen mari nggonku lara ati aduh nyawa duduku Iya. semua ora Iya. kuasa apa pancen teko yayo yo yayo kok balung janur Ya. paring musakan kon kunandang uyung laraning lara ora kaya wong kang nandang uyung yayo yo yayo mangan ra doyan ora cenah dolan aneh omah bingung mong kudu weruh wonten ati jaga samayo apa ra trenyo sawangan iki klambiku sing biru Kopo muda leganono nggonku nandang prancan witeng pari timen mari nggonku lara ati aduh nyawa Jodohku semua ora krasa apa pancen tega mbok balung janur bareng sodo wong kang nandang uyung yes ha salalalalala ha yo
isih cilik gampang diatur bareng gede ugal-ugalan ela elo sawoti pangan uler ela elo wong bodho ngaku pinter ela elo aja sok do ngapusi ela elo mengko ketut tiba buri mano blekok mabur ngetan kecantol leri wetan kali omae wewe arep balo ora wani bareng ngerti sing gawe bapakne dhewe ela elo sawuti pangan uler ela elo wong bodho ngaku pinter ela elo aja sok do ngapusi ela elo mengko ketut tiba mburi yo lanjut Turangga Krida Asmara Guangsan Merajek Sari Temuran di bawah pimpinan Bapak Warsono. Hit. Jamane aku jaman sikil ra nyepatu jamane kowe jaman sikil ra tau mlaku jamane maju kabeh seneng padha guyu ning sing eling biyen sikil kena beling aduh kanca biyen mula ku wis kandha aduh kanca wiwit biyen wis merdeka wong kuburan cinong wongne sombong bakal cilaka kuburan mayit wong yen sombong bakal kejepit ring isine arah wis eling mbok sing semana ring isine banyu wis eling mbok yo sing lugu wong urip kaya roda nek dong mumpul aja sembrono sing padha elinga jaman malih ora eling-eling wong kuburan Cina wong ne sombong bakal cilaka kuburan mayit wong ne Demikian tadi persembahan dari Turangga Krida Asmara berasal dari Guangsan Merajek Sari Kecamatan Temuran Kabupaten Magelang. Pimpinan